yang kemarin sebagai sabda Rasulullah, "Qutullaha wa antum muqimul ijabah." Wa'lamu anna Allaha la yastajibu man du'a min qalbin ghafilin lahin. Bahwa berdoalah kepada Allah dan kamu berkeyakinan bahwa doa yang kalian panjatkan itu mesti dijawab oleh Allah pada waktu yang ditentukan oleh Allah sendiri, bukan waktu sesuai dengan pilihan kita. Wa'lamu anna Allaha yastajibu du'a min qalbin ghafilin, dan ketahuilah bahwa Allah itu tidak memberikan ijabah kepada orang yang berdoa yang dalam hatinya ragu atas istijabah atas doa itu. Setiap kali kita berdoa, kita harus yakin bahwa Allah akan dijabah, umpama tidak instan, tidak kontan dalam waktu-waktu yang akan datang, atau pada waktu yang terbaik, bisa jadi di akhirat nanti. Yang penting hati kita tetap konsentrasi, tidak ghafil ini lalai, lalai ini loho. Harus berkeyakinan bahwa Allah akan menjawab atas doa. Wa yakunu 'inda du'a'i hadirul qalbi ma'arabi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yakunu lan ana inda du'a'ihi inda nalikane dongane wong ana iku hadirul qalbi kang hadir atine. Sing hadir iki atine kaya-kaya berhadapan dengan Gusti Allah. Ma'arabi dalam sartane pengirane man. Khaifan tur halih minarwati saking katola min khairu ghaflatuhu saking dindi lalune wong an-maulahu sangka bendarane wong. Jadi kalau ana rasa takut mbok menawa ana katulae sebab lalai ora ingatnya Gusti Allah. Wa taksiluhu lan pepekone wong. Pepeko itu ya pepeko mengingkari pepeko. Fil qiyami dalam memenuhi dihakikan hak-hak Allah. Ketika orang diperintah untuk melaksanakan sholat, kok ora sholat, itu pepeko. Ketika dilarang untuk melaksanakan sesuatu, kok dilaksanakan, itu pepeko. Taksir dalam bahasa Arab. Taksir fil qiyam dihaki. Waktu niatan berharap berijabati yang dalam ijabah itu kabul doa. Wanai roh berarti kan memperoleh rohbah ini senang atau demen. Ini kamar judi maring sampunane norman. Wasit waktu lan benere janji. Gusti Allah ini loman-lomane wong sing rumah Gusti Allah sing ora nakhlul waqti tepat-tepate oleh janji iki ya Gusti Allah. Innallaha la yuhibbu ni'am. Itu pun masuk dalam tataran keyakinan. Nek dalam hati nanggon doa itu duwe terasa jenuh atau apa jenuh kira orang ketompo ya bisa orang ketompo harus punya keyakinan. Waktu walau dalam pokok apa Allah subhanahu itu hayyun dan kan isim kalimat berroman yastahyi isim sapa Allah minal abdi saking kawula idza rafa'na lan ngangkat sapa Allah ilahi maring Allah ngangkat yatihi sangat nuli Allah ayyarudahuma ingin nolak sapa Allah huma ing tangan loro. Paribadanya halih kosong. Jadi ini Allah dengan kalau Gusti Allah astane nyadeng mundur kok ngantek balik ora ento apa-apa iki Gusti Allah dhisik. Iki dawe Kanjeng Nabi. Wa wa ta'ala lan tumeka ayatun halimane apa ana sedulur Tuhan la yaqulha ta'ala illa sajaba
ijabah kejaba awak ijabah sapa Allah lahu maring da'in maring wong sing berdoa mau. Fa imma ayu ajla lahu. Fa imma ayu ajla mongko ana kalane gigi nyepetake sapa Allah lahu maring wong kang berdoa nyepetake maing bareng salakan jaluk sapa da'in mau sama sing berdoa. Wa imma ayyadfa lan ana kalane yen toh nolak sapa Allah andu saking wong sing berdoa mau nolak minal balai saking bala akdoma kang agung min dalika saking kono bala. Jadi setiap kali orang berdoa itu Allah mesti mengijabai, entah itu cepat atau lambat mengijabai apa yang dia minta. Nek ijabai wujudnya ana kalane ayat fa'am minal bala. Wujudnya iso tolak bala. Sakjane iku kena bencana mungkin selamat sawa bencana. Sakjane kena sipan mungkin ora juga kena sipan. Utawa kena sipan rada panas malah rada ringan, misalkan seperti itu. Wujudnya aneka ragam kenikmatan sing diberikan oleh Allah kepada kita. Wa imma ayyata karena Allah Ta'ala yang telah nyimpen sapa Allah. Lahu katu sing berdoa maupun akhirat dalam akhirat. Ma huwa afdalu amalu. Ma wujudi barang wa kang kaimaku afdalu luweh utama wa akmalu lan sampurna. Isoko ijabai doa mau disimpen karo Gusti Allah kanggo wong itu mau ing akhirat mengko. Jadi saiki donga terus taruh kok dongane. Ning kok ketoke kaya ora ana perubahan dalam perasaan. Nyata-nyata mungkin ora ana kabule misalkan. Senajan ora kena nalika donga ana sanksi karo doa itu dikabul. Apa maneh memponis? Wah, donga ora kabul. Apa maneh memponis? Ndak perlu. Iso doa itu kabul disimpen karo Gusti Allah arep dijabah ning akhirat mengko. Karena dijabah akhirat itu jelas luwih afdal luwih utama. Sebab wong sing dijabahi dongane mau ki ora mungkin dengan neraka wonge. Mesti dengan swarga. Jadi jabahi doa itu nanti di surga. Ketika orang itu masuk di neraka ya berarti orang itu tidak dijabah doanya. Karena di neraka itu isinya adalah orang kafir, orang musyrik. Fayang bayi arti Allah yang salah rakyat wa mubadzalian. Fayang bayi mongko sebaiknya saya ucap lil abdi kaulah Allah yang salah yang orang liren-liren. Orang liren-liren berarti terus wae. Dayan donga iku dayan donga wa mutadari anak DPDP fi raqaihi ing dalam jembare apa jembare dalam kondisi yang leluasa, kondisi yang mungkin sejahtera atau bahagia. Wasyidatilan sempit apa? Sempit itu disebut kesempitan terjadi pada si atau sempit dalam keadaan duka, suka dan duka biasanya. Billahi wasyidatihi berdoa kepada Allah terus walau dalam keadaan suka dan keadaan duka tetap berdoa. Wa yuslihi wa uslihi. Wa yuslihi dalam keadaan yang mudah, yang gampang. Wa uslihi keadaan yang angel. Dalam kondisi sulit maupun kondisi mudah tetap berdoa. Wa la yastabiqa al-jabata lan ajalan ini istabtihi lindi utawa pelan ali jabata ing kabule doa. Jadi aja apa itu jenenge ngelak yang besar kok ora ijabah ora kabul kok alon men misalnya seperti itu. Bahkan melayai asa lan aja putus asa senajan katone wis DPD wis tak dulu sing diarep-arep belum hadir juga
ojo putus asa. Tapi mesti dikabulke entah lambat maupun cepat, bahkan bisa jadi diselamatake mengkon yang akhirat. Faqad yakunu lillahi ta'ala sirrun wa khairun. Faqad yakunu teman amal sapa. Faqad yakunu lillahi ta'ala sirrun. Faqad yakunu mongko teman amal ame lillahi itu Allah. Apa sirrun rahasia. Rahasianya Allah di wa khairun dan kebagusan fi takhiri ba'dil umuri ing dalam akhirate sebagian perkara. Bisa jadi doa yang kita panjatkan itu menurut Allah lebih baik di ujung yang akhir daripada yang awal. Lebih baik ditunda daripada disegerakan. Wa yakunil abdi fadzalika sholahun wa naful. Wa yakunulan ana ikulillah tiap-tiap kaulo dadi hamba bidan kain dalam menunggu takhir ba'dil umur yang dalam menunda keijabahan apa salahun bagus anak punan manfaat min haitsu yashuru saking dine ora rasa sapa apik ora rasa ora mongso nimbak manfaate ijabe doa. Faliyatu mongko becik donga sapa apik wa yufawid lan masrakna sapa apik wa kullama sa'ala khusyi'an fa yas'al ma'alfa wa kullama sa'ala sponsor jaluk sapa apik robahu ing penginane apik iki kawula saya ing suci fa yas'al ma'alfa becik jaluka sapa apik ma'ahudun sartane suci mau sartane syekh jaluk al-lutfa ing kawelasan wal afiyat lan selamat wasolaha lan bagus wasolah wa akibat lan bagus pungkasane jaluk welas jaluk selamat jaluk bagus pungkasane wa yas'alillahu kullama yasha lan becik jaluk sapa Allah Gusti Allah ulama sekabehane barang ya syaukan kersa sapa Allah iman mimma saking wujud barang berikan itu idalma ridho utawi keridhaan Gusti Allah min umuril akhirat saking perkara akhirat wa dunya lan perkara dunya. Jadi jaluk sang barang apa wae ning bab kebaikan sing ana khususnya di bab ridhone ning bab urusan dunia lan akhirat. Ini api-api akhirat itu duwe rasa ridho karo pangerane sehingga tumus Gusti Allah ya ridho paling abete. Sehingga dengan surah itu ana benar-benar dengan ayat abainya itu radhiyallahu anhu wa radu'an radhiyam ridani sapa Gusti anhu saking abot dari kawula kabeh wa radu lan ridho sapa abot anhu saking Gusti Allah. Iki saling rela. Allah yang ridho karo abote ridho karo pangerane. Ridho bil kismah, ridho bil ijabah, minta bil ijabah, ridho nek ijabah ditunda atau disegerakan ridho, sing ujung dari semua persoalan itu diridhoi oleh Allah. Dan untuk diridhoi oleh Allah, yang modalnya awal dewi ridho karo Gusti Allah. Mari kemudian raditu billahi rabban raditu ridho sapa ingsun billahi Gusti Allah rabban sebagai seorang pemimpin dan yang mengatur alam. Rabb itu dan yang mengatur dengan yang mengatur. Ridho raditu billahi rabban sehingga Allah bisa menjatuhkan ridho kepadanya. Wa min kulli jalin lan nyuwun njaluk saking sekabehane perkara kang agung wa hakirin lan perkara sing remeh njaluk sing remeh oleh sing agung oleh wala yaqulu an akhir halal lan aja lali an akhir halal saking daharan sing halal
bukti keijabahan doa. Fa innahu maqsudne makan yang halal iku min ahami syarat termasuk penting tidak bersyarat. Lis ijabah doa mari ijabah doa. Jadi ketika makanan yang dimakan itu halal, yang dipakai juga halal, yang dipakai juga halal, itu termasuk hal-hal yang meyakinkan atas terijabahnya doa. Ketidakhalalan yang dimakan bisa menghalangi keijabahan doa. Kama fil hadis sahih, kaya betul dalam hadis sahih. Nanti bahwa hadisnya itu sebagian. Summa dzakara rajula yutilu, summa dzakara maqalul mutur. Sapa kanjeng Nabi ar-rajula wong yutilu kang dawak-dawake sapa raja as-safar ing perjalanan ing perlungan asakan jauh-jauh madu artinya rambutnya tidak tercatat abara kan betul ini busem kulitnya betul artinya busik abara kan busik yang mukti ngulurake sapa rajul mau ya tahi tangan rajul tidak sampai malam langit. Ngulurnya kalau ya Rabbi. Jadi berdoa kalau Gusti Allah ya Rabb. Tapi wa mat'amu haram. Alih utawi panganane haram, panganane rajul iku haram. Wa malbasuhu utawi pakaian yang dipakai iku haram. Wa ghadabul haram lan mangan kelawan barang sing haram. Fa anna yustajabu, maka bagaimana bisa diijabahi doa itu? Lidzalika karena mengkono barang sing haram apa itu. Jadi kan Nabi pernah nutur tareh seorang laki-laki sing berdoa kepada Allah mengangkat tangan ya Allah, tapi makanannya dimakan haram, pakaiannya haram. Bagaimana bisa dijabah? Artinya dari hadis ini makanan haram dan pakaian haram itu bisa menyebabkan doa itu tidak terijabah oleh Allah, tidak dijabah. Wa qala ba'du salafin dan sebagian ulama salaf ad-doa utamutah wa asnahu hukumul halal. Ad-doa utal doa itu kan mustahil kayak dikunci. Tapi alat sedang membuka. Lalu asnahu lukamun utawi gigi-gigi ini kunci itu lukamun puluhan lukamun halal, puluhan halal. Yang di puluhan kan ya tangan ambil dimasukkan ke mulut, puluh itu makanannya halal. Ketika makanan tidak halal maka tidak bisa buka itu. Wayang bahir insani alaya kurang doa. Wayang bahiran saya dia sebaliknya. Jadi insani manusia apa alaya orang lali sama manusia ane doa saking doa. Saking nyuwun fi awqati syidati ing dalam tukang sempit warahul dalam tukang jembal. Wa qala alaihi salatu wasalam mata usahakan Nabi alaihi salatu wasalam ta'aruf ila Allah filaqa ya'rifka fi syiddah. Ta'aruf nakalo si pasar kabeh ila Allah yang Gusti Allah filaqa ing dalam waktu jembal. Ya'rif mengenali sama Allah kayak sira fi syiddah dalam waktu yang sempit. Jadi di waktu yang sempit mau di waktu yang longgar kita tetap eling yang Gusti Allah, tetap berdoa kepada Allah, tetap berzikir kepada Allah. Wa qala alaihi salam dan dosa kanjeng alaihi salam man sabdahu ayastajiba Allahu lahu inda syadaidi wal qurbi wa yusidna fi halatil haq. Man utawi sabone itu salah bungahaken sapa man. Itu salah bungahaken bu iman apa
ayas tajiba yang toh jaluk ijabah, yang toh nuruti toh ijabai sapa Allah Gusti Allah wa marimah inda syada inalikane waktu pailan waktu sempit wal qurbilan waktu susah ya paling mongko becik ngekekno sapa man minat doa sangi doa fi halatul rafi dalam tingkah jembar dalam tingkah lodang. Jadi nek engko pada saat waktu sempit, waktu susah, waktu duka iku pengen mendapatkan ijabah saka Gusti Allah ya berdoalah pada waktu yang jembar di halatul rafi waktu simultan. Hanya saat gembira tetap berdoa, saat tidak berdoa, saat tidak gembira berdoa tetap berdoa. Doa itu pokoknya terus, tidak mengenal waktu dan keadaan. Wabil jumlati fadu'a'u min a'zami ma an'amallahu bihi ala ibadihi. Wabil jumlati kan kelawan jumlengan maksudnya secara global. Ini terjemahan secara globalnya ini fadu'a'u min a'zami ma an'amallahu. Fadu'a'u mengetahui doa iku min a'zami ma termasuk luwih gede-gede barang anamakan oleh nikmat sapa Allah Gusti Allah biqama ala ibadi atase hamba Allah. Jadi kita bisa berdoa atau Allah masih memberikan kekuatan kepada kita bisa berdoa kepada Allah itu adalah agung-agungnya kenikmatan. Sementara kalau maknani agung kenikmatan ini jadi wong sing dicopet misalkan pemain apik secara bukan. Nah, ini kaitannya dengan takwa Allah itu agung-agung kenikmatan itu masih bisa berdoa kepada Allah. Hina amarahum bihi, hina amara yang dalam mangsane perintah sapa Allahum ing tibat di keluar berdoa wa hadaran dzikri menganjurkan mengibat ala yang kasih berdoa hatta anahu sehingga Allah itu yabdoku tentu sapa Allah alaman ngatasi wong lam yas anhu kang ora jauh sapa madhu ing Allah. Sehingga ketika orang itu meninggalkan berdoa kepada Allah justru Allah itu rindu godok. Berbeda dengan makhluk. Nah makhluk sih sekali waktu dijalui seneng. Ini dijalui terus nih bisa kok malah seneng. Nah Gusti Allah dijalui terus rapat oleh jalui Gusti Allah tambah seneng. Nah ditinggal sekon jaluk Gusti Allah seneng. Itu berarti sak balik antaranya al-gharib dalam makhluk Gusti Allah kalau apa itu sebaliknya. Kama qala alaihi salam kaya oleh dawuh sapa Kanjeng Nabi alaihi salam man lam yasalillah yahdu alaih. Man utawi sapa kulam yasal rajul sapa man Allah Gusti Allah yahdu nongkok bindu sapa Allah alaihi wasallam. Wa kama yang bahil insan ayat kuli nafsi wa kama yang bahilan kaya oleh saya kio sebaiknya lil insani kate manusia ayat dua yang berdoa sahabat bisa nafsi kate awak insan bil khairi lawan berdoa kebaikan wa bin najat lan berdoa untuk keselamatan minasyari saking Allah. Nah kealaman bayang bahi mongko saya kira katin manusia apa ayat dua yang berdoa sebab bisa bimis lidalik lawan adanya mengeluh amri itu berdoa kebaikan, berdoa keselamatan sampai para sing Allah ditujukan kepada siapa? Liwalidayhi kadi wong tuwa lorone insan wali ahbabihi lan kadi kekasih insan wali muslimina lan kadi Islam kafir. Jadi sebaiknya kita berdoa itu tidak hanya untuk diri sendiri, tapi juga mendoakan kepada kedua orang tua, mendoakan kepada kekasih-kekasihnya,
mendoakan kepada umat Islam semuanya. Ketika berdoa, contoh yang berdoa waktu itu kan doa istighfar. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman. Allahumma ighfir lana dzunubana wa li walidayna wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Bahkan al-ahya minhum wal amwat. Ya Allah, ampunilah dosaku, dosa kedua orang tuaku, dosanya orang-orang mukmin, orang-orang muslim, semuanya baik yang masih hidup maupun yang sudah mati, keseluruhan. Sing alladzina sabaquna bil iman, dan dosanya orang-orang yang telah mendahului kita yang beriman. Berarti mukmin sing wis meninggal kabeh. Ketika orang mendoakan kepada orang lain untuk memintakan ampun, mereka juga mendoakan kepada kita untuk memintakan ampun sama. Ini sebaiknya teknis berdoa itu seperti itu. Ayat wa nafsi bil khair wa li walidayni wa li aqrabi wa lil muslimin. Wal yahdar kulal hati lan becik wedya sapa sira menungso kulal hati kelawan sakabehane minat doa saking doa bisyari kelawan Allah. Ndongake Allah itu biasanya disebut dengan nyepakati. Ndongake Allah nafsi ngansa awak dhewe insan ala awladi utawa ngatasi anak-anak insan, anak manusia, au alamali utawa kasih bojone insan, awal hantu min ibadi, ini ibadilah utawa ngatasi salah siji wong min ibadilah saking hamba Gusti Allah. Jadi aja bisa-bisa ndonga elek kanggo awake dhewe, apa meneh ndonga elek kanggo anake, kok ndonga elek kanggo bodhone, kok sapa wae sangka hamba Gusti Allah. Wa idzalamahu lan senajan ahad atau seseorang itu mendoliminya. Misalnya kalau jengkel kan kesepakatan. Nah itu dilarang oleh Gusti Allah. Kemudian dimatani anaknya, dimatani sebabnya mungkin dahulu atau ukul walidain, perkumpulannya saking jengkelnya nyepatani. Ini tidak boleh. Bahkan ini wae dalam mau senajan wong itu mendolimi awake dhewe iki aja mok dunake elek, dongakno wae apik. Wa yaqil amruhu Allah, maka bisa pasrahno wae amruhu ing perkarane manungsa mau ilallahi nyang Gusti Allah. Nek didolimi pasrah kelan nyang Gusti Allah, muga duweni sadar. Wa yardo binusratillahi lan becik ridho, becik ngikhlasno, ngridakno sapa insan mau binusratillahi kelawan pitulunge Gusti Allah. Lahu maring menungso sing mendolimi mau pasake nang Gusti Allah kula bisa ngowahi, bisa tobat, bisa mareni. Wafil hadis lain terputar dalam hadis man da'a ala man dolamahu faqatin tasara. Man utawi sapa ning kudaan donga sapa man alaman donga utawa dongake alaman entase wong dolamakan nganiaya utawa menggolimi sapa man ing insan faqatin tasara mongko temen bales sokoman. Walau kalau didoain bisa, walau kalau orang kebagusan, orang apik didoain dalam doa bisa lawan Allah. Senajan ala dolimin ing atase wong sing dolim sekalipun. Walau gerilan apa maneh, walau gerilan ora liyane wong sing dolim. Apa meneh sing ora dolim, sing dolim iki ditungake ana ora itu. Apa meneh wong sing ora dolim. Walau geri lan ora liyane wong sing dolim. Wal yaj'alan becik dadekno sapa wong badalat lain ing gantine doa alaihi doa elek
mau ganti doa lahum maring sing dalem mau kama dia sifat ibadillah Muhammad kama kaibaran dia kamu terima kedolimane saya berhenti sebagai tobat sebagai ape wa bi hadis Aisyah lan kutub ing dalam hadis Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha annahu sunnikan nabi itu kana sabakan nabi minat doa saking doa al jawami akan komplit al jawami akan sempurna waya tahu mas padane waya tahu meninggal setelah main doa suwadakakan selian mengurung doa sing jawab wal jawami Kanjeng Nabi itu seneng donga sing komplit artinya sing dijaluk itu ora umum barang-barang sing remeh. Tapi barang-barang sing agung nek perlu kebahagiaan dunia, kebahagiaan akhirat kaya yang doa satu jagat itu. Doa sing jalame. Faminat da'u ditambah ya, monggo setengah saking doa-doa kang diwaca Kanjeng Nabi ada awet di bangsa kenabian artinya doa-doa yang dibaca oleh para nabi-nabi al-jam nanti kan komplit itu Allahumma inni as'aluka al-afiyata fid dunya wal akhirati Allahumma ahsin aqibana fi umuri kulliha komplit wa ajirna min khizyi dunya wa adzabil akhirah di dunia akhirat Allahumma rzuqni thayyiban wasta'malni sholihan Allahumma alhimni dan selanjutnya nek maknane Allahumma ya Allah ini sunsun iku asalun nyuwun sapa ingsun kae sira Gusti Allah al akhirata ing waras selamat di dunia ing dalam dunia wal akhirat lan waras ing dalam akhirat Allahumma ya Allah ahsin mugi panjenengan paring kebagusan akibatana ing pungkasan kita ing ujung kehidupan kita fil umuri kulliha ing dalam kabeh urusan fil umuri dalam beberapa perkara atau urusan kulliha sakabehane umur wa ajil lan panjenengan nyelametaken ing kita min hizyi dunya saking pinaning dunya wa adzabul akhirah lan siksa akhirat kalau tindakan satu inane dunia lan siksane akhirat kan dunia akhirat komplit Allah marzuqni thayyiban Allahumma ya Allah urzuq mugi panjenengan paring rezeki ing ingsun thayyiban ingkang bagus sing halal thayyiban wasta'milni lan mugi lakokna sapa panjenengan Gusti ing ingsun sholihan ingkang saleh sebab amal kita atau akmal kita, perbuatan kita kan termasuk yang diizinkan oleh Allah. Lalu nawai dhewe Gusti Allah sing lakoke. Mula jaluk Gusti Allah wastaqil bisoliha lan panjenengan lakoke kula Gusti solihan ingkang saleh. Panjenengan lakoke dengan darah-darah sing saleh. Allahumma ya Allah alimni mugi panjenengan paring ilham ing ingsun. Rusdi ing kepinteran kula, pinteran ingsun. Diberikan kecerdasan, rusdi kecerdasan. Wa aini lan mugi panjenengan ngreksa ni ingsun insya nafsi saking eleke awak kula. Nek hidup sapa barang sing elek bisa lakoni darah sing apik-apik terus. Allahumma ya Allah ini asalul huda. Ya Allah, ini sedene ingsun iku asalukan yen sapa ingsun kae panjenengan al-huda ing pituduh, ing hidayah. Wa tuqa lan takwa. Ya Allah, panjenengan paling hidayah nang kula. Lan saged dados tiyang takwa. Wal afafa kareksa. Kareksa sangka hal sing tercela, apa sing maksiat. Apa atau bahasa lain ifah. Wal hinalan sugih. Sugih iki masih cukup kecukupan. Allahumma kama ahsanta khalqi fa ahsin khulqi. Allahumma ya Allah
kama ahsan kaya oleh agawe utawa menciptakan bagus sapa panjenengan khalqi ing kedadian ingsun ing keberadaan ingsun ing ciptaan ingsun maksudnya wis ndadekke awakku apik fahasin mongko panjenengan apikno tuluki ing akhlak kula ing budi pekerti kula. Biasane donga iki kanggo wong sing milonan terkadang Allah maha maksud atau fahasin. Tapi ya bisa dibaca 3 hari pada satu masa dalam semua keadaan. Allah maja'al salilatil qaran min alaniyati. Allah ya Allah ij'al musibahnya dan tapi salilatil rahasia insun khairan ingkang luwih apik min alanati saking lahir insun. Misalkan Allah zahir ana batin. Karena jalur ngapura kae jalur ngapurane lahir batin atau lahir batin. Ibnu Sa'ad ana lahir ana batine. Ini maksud lahir itu ya Allah. Batin itu mbok digawe sing luwih apik timbang lahir itu. Lahir ora bagus ora apa-apa, asal batin ku apik. Ij'al salati khairan min alami. Waj'al alaniyati sholihah. Lan mugi panjenengan dadosaken Gusti Allah alaniyati ing dohir ingsun sholihah ingkang saleh. Lahir saleh. Batine apik. Allahumma inna as'aluka ilman nafi'a. Allahumma ya Allah ini ingsun ku as'aluka nyuwun sapa ingsun kae jenengan Gusti ilmu nafi'an ingkang manfaat. Wa as'aluka rizqan thayyiban lan nyuwun sapa ingsun kae jenengan Gusti rizqan ing rezeki thayyiban ingkang bagus ingkang sae. Wa as'aluka lan nyuwun sapa ingsun kae jenengan Gusti amalan ing amal mutaqabbalan kang saged ketampi. Allahumma ja'al khaira umuri akhirahu wa khaira amali khawatimahu. Allahumma ya Allah ij'al mugi panjenengan dadosaken khaira umuri api umur ingsun akhirahu ing akhir umur. Nah iso akhir umur sing ngucapi la ilaha illallah pas di titik hembusan nafas yang terakhir. Nah, bisa mengucap la ilaha illallah. Atau bukan nafas yang terakhir, kalimat yang terakhir. Nafas bisa berhari-hari masih menawan kalimat yang terakhir bisa mengucapkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu Allah maj'al khairu umuri akhirah. Wa khairu amali khatimahu lan api-api amal khatimahu itu pungkasane amal. Nah iso amal sing terakhir itu amal yang terbaik. Biasanya gimana ya? Nah, saya pas disujud kai Gusti, pas kalau disujud kai jenengan, nah itu nak dicabut nyawa kalau. Untuk nak pas nggih tidak haji, pas tawaf, pas sa'i. Ini amalan-amalan sing punya fadilah pas itu pas dicabut. Khairu amali khatimahu. Wa khairu ayami yaumil qaid lan nyuwun sapa ingsun kalih jenengan Gusti khairu ayami ing api-api hari ya malika inggih menika dina pas kepanggih panjenengan. Bisa kepanggih dina akhirat. Kale wong sing kafir wong musyrik ora bakal iso ketemu karo Gusti Allah. Sing ketemu sing mukmin, tur sing berharap ketemu karo Gusti. Amaya judul Arabi. Sing yaju sing berharap di Arabi bertemu dengan Tuhan. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqni ittiba'ah. Ya Allah, Allahumma ya Allah, arini panjenengan merohake. Ini ingsun Allah haqqa kang hak sing bener. Diurohake haqqan kang bener. Ya Allah, soalnya nek ketika barang sing hak itu aku luwih elek, luwih bener, kan ya ora pas. Utawa aku weruh barang sing salah nek aku bener. Barang dia jane mungkar, tapi aku ngerti ini bener, ini kan ya ora pas. Kudune sing hak ya tak weruhi aku hak, sing elek ya tak weruhi iku elek, sing batil ya tak weruhi batil. Hubungane Allahumma arinal haqqa haqqa, nek karo jamaah arinal haqqa haqqa warzuqna tiba, nek tirane arinal haqqa haqqa warzuqni tiba.
hari ini mugi panjenengan nuruhaken ingsun al-haqqa kang hak kang bener, hakon kanthi bener. Warzuqna mugi panjenengan rezeki ingsun itibau manut barang sing hak. Panjenengan nuduhi aku barang sing hak tur kula iso ndereki, iso nglampahi, iso ngikuti. Hari ini lan mugi panjenengan nuruhaken ingsun al-batila ingkang batil, mau olaken perhatian ingkang batil. Warzuqna mugi panjenengan barang rezeki ingsun isnya bahwa ngedoi ingkang batil mau. Gusti nek panjenengan duduhake barang sing batil iku aku yang ngerti nek kuwi batil tur diwene rezeki nek aku iso ngedoi. Wis diduduhi nek kuwi batil ya aku yang ngerti nek kuwi batil kene melanggar. Itu jenenge ora pas. Perkara sing toko nomor kok sing keplekan kok sing mabuk kadang-kadang ngerti nek mabuk itu batil. Sing ngombe yo ngerti nek barang batil. Tapi senenge mangombe itu jenenge weruh batil iku ya batil ning ora duwe kemampuan untuk menjauhi. Ya masih duwe barang sing hak. Salat ya barang sing hak. Ning ana wong sing penting jan salat yo bener kan aku tulis salat. Itu jenenge weruh barang sing hak. Ya dalam rangka berwe dalam rangka hak aku ora iso lakoni. Allah sebelum batil yang penting nek batil tapi melanggar. Gimana nih ya Allah maksudni al-haqqa haqqa. Allahumma arinil haqqa haqqa warzuqni ittiba wa arinil batila warzuqni istinaba. Allah mastur auratina. Allahumma ya Allah ustur nih panjenengan nutupi auratina ing cacat kita. Aurat itu keburukan kita. Wa amin rawatina lan mugi panjenengan ngamanaken rawatina ing tinaudan kita. Nah, asa ketakutan dia nangkep kalau Gusti Allah. Allahumma rabbana atina fid dunya